Oh nom-noman sapa kowe? Prabu Guru Putra, kowe sapa? Akon karo aku Naga Bagindo. Arep marep apa? Aku srayaning Pandhawa. Wah, sulung mlebu geni. Wah. Lan paterin purnaming kono dasaring mangsa katiga tak sawang saka Dirgantara Mencara sumunarti janemanter nyodolanan apa boyo iki tunggal isih Gatut Kaca Pati Dukamana tak brepekane satriya
Anak aku mingkura muni patine sangat bimayu kena ing citra Cirori samistiyaki menyat ngambil sanjata sarusa mentang angkap Puri Srawa mati pinanah ketiban naga bondo beladalak iki ana satriya bagus kang lagi lelana brata Gus aku arep takon karo kowe ayo ngaku sapa kang dadi kekasihmu putra Madukara satriya Plongkowati ya satriya Tanjunganom Raden Abimanyu Angka Wijaya ana kawan sing nganggo blangkon mondolane kok ke ngarep jenengmu sapa waduh keparat wah mun tak perisakan dalane mondolan terus engko menawi panjenengan mestani menika mondolan blangkon napa enten mondolan blangkon kok enten dhuwur lambe oh irung nenyek mangsane jenengmu sapa Cakrawangsa Jaswadi Putra Setra Prawira Prambonan Nala Jaya Tungkluk Sawijaya saka Brekelan lah wapune kaya ucek ngono kok jenenge angel men sing gedhe dhuwur Petruk Sura Gendela Tangu Drana Lincak Semita Angkring Dimeja Sendok Pawira Mangkok Utama Sambel kusuk lah Pekakas warung kok melumpuk sing mburi dhewe kokong udu kuwi endi ki ya cengel ora jenengmu ki sapa kowe takon karo aku iya takono sapa jenengmu takon karo aku iya ya takono lha kok rabuke kapan mulek kae ora kowe sapa kowe takon karo aku slayaning dewa Aratu Puser Bumi Prabu Naga Bagindo Arnyanti sediamu Gus aku bakal ngupaya mendrane Kang Mas Gatotkaca wah lah mongso ketemu kowe goleki Gatotkaca jagat ubana temu gelang ora bakal petuk sebab Gatotkaca bubar perang tanding karo aku kalah tanding karo aku Gatotkaca ketiban ajiku gelap sayuta bukti pada mbok mati urip ora ngono yen to Kang Mas Gatotkaca kendang lho kendang pripun perang karo buta iki Kang Mas Gatotkaca kendang kapracundang lho wah terus Ndara Gatotkaca wis kendang lho kendang kendang tekse tanding karo buta kuwi ya aduh gong lho endi dekku dekku krungumu piye krungumu ki gongnya siji-siji ngono wong bosok ngono ra wis ayo aja kok mung Kang Mas Gatotkaca sedulure lanang Abimanyu belakno wah yen kowe kemping lara genjah patu majwul kali atiku ben
pripun Den? Petro ora nyono pusaka kuwi lan. Gunung Jamur Dipo langsung betul ingkang katrimandan gemawah ing mriputan sanes kajawiamu Raja Putra Pringgo Dandaraden Harya Gatot Kaca ingkang kindang kapracundang kunta kaprapa gemawah wonten sukuning Gunung Jamur Dipo nadyan geseng sarirane saged kaca pandene sakecap kewala datan kawiyos sandate bocah narikos manten sigra tumurun saking awiyat jawoten sithik pangudhan basang Bang Bathara Narada musadari saged kaca ingkang katriwandan walya temah jati temah mulya Lawa karung lupa delian cerikawanan ing semune dan yen tangon ejen rambulan wis mlewang sakuloning gunung ing pradesan wit
kang ayahi karti nah tapi kewajiban Ulun nggih Katun Kaca kaget ulun ingkang prapta Sarawu Paduka kula ngaturaken pangatekti kula mugi konjupa ulun ya Katun Kaca pangatekti nira tak tampa agane syukur marmatan jas ulun ulun dene terdak Paduka marmati dumateng jasad kula estunipun kula sampun mlembone ngreh kalpatan kula mesti kinawon Paduka kautus kelawan Sang Jagat Giri Nata kinen nyendal mayang mata pecah gesang kula ulun ora salah mengko dhisik aja kleru nampammu nggih mengkene Katun sejatine jeneng ulun merpeki nggo nira katriwandan iki ora merga jeneng ulun iki nyayogiyane pangandikan lan pramesti guru nanging diarani Narada kuwi balela pancen takoni. Semulumpa mestine sing entuk panghormatan jumeneng dadi ratu ning dewa kuwi mung Gatut Kaca jalaran wis mbok tebus lara lapa nalika semana. Nanging tuwe watak candala budi nista. Iki kan bakal ngribeti lelakonmu kan Kaca lamun kari jeneng sira kula. Jadi iki kuat apa ora? Kowe wani mati apa ora? Aduh ulun. Menawi serananipun kedah mekaten. Pun namung dhederek dawuh Paduka ulun. Ngene, yen pancen kowe wis wani tenan. Yen kowe wedi aja wani-wani, yen wani kowe aja wedi-wedi. Mantuk karo jeneng ulun, ulun sing bakal gawe cara. Pamedhare warsitane ati tumantok lan rupu jangga dak mupoin patine nanging kedah kinunggung ngesemi maksa ngrumpaka basa-basa kang kalantur tutur kang katuwa tula tinalaten ninuruh kalawan rire yen to Gatut Kaca kowe wani mati saiki ayo manut jeneng ulun tak kanthi munggah marang kayangan lila Gatut Kaca temekaning pati jeneng ulun tak nekseni ning kudu sing nyirnakake pukulan nang Bathara Guru mekaten pukulan ya ewa dene to pukulan nang Bathara Guru sing mateni kowe kudu samar toto iya wis pager dawuh Paduka Guru Neng
saya kadriya Bias muru marang risang kati kate Arate ratu-ratune wong cakra kembang Kembang saya utama asemren kula kula waspadaken ingkang rawuh kadhi jenandika Kakang Narada. Nggih, pukulun kula ingkang sowan. Jenandika Kakang Narada nganti kelawan Gatotkaca. Nggih, Adi Guru. Dinten menika kula nganti Gatotkaca ingkang wigatos perlu kula sowanaken ngersa paduka pukulun Panjagat Girinata. Adi Guru. Rikala semanten Adi Guru ngersakaken pejahipun Gatotkaca. Dipun anggep Gatotkaca menika darbe lepat kaliyan para dewa. Nah, petang kula tinimbang Gatotkaca menika dipun pejahi kaliyan bangsane Dubriksa. Ingkang anggep lepat menika ora Adi Guru. Mestani Gatotkaca menika lepat. Mestipun Adi Guru piyambak ingkang kedah mejahi Gatotkaca sampun utusan tiyang sanes. Menika naminipun nabok nyilih tangan. Gutuk lor kena kidul menika boten perwira. Nah, matur kula mekaten. Adi Guru menika nanem wiji boten jujur. Menawi ngantos paduka pukulun menika mangke nanti penacak sampun nglepataken sinten-sinten. Mila kangge ngawekani lampahan menika, monggo pukulun. Nek paduka pukulun tega tegel badhe mejahi Gatotkaca kula aturi mejahi piyambak. Lan Gatotkaca nggih sampun nilakaken jiwa raganipun lan kula badhe nekseni kados menapa Adi Guru anggenipun badhe mejahi Gatotkaca. Gatotkaca maju. Kakang Narada mboten dawuh Adi Guru. Sampun klentu penampi Kakang. Rikala semanten kula utusan supados nyirnakaken Gatotkaca menika mboten ateges Gatotkaca menika kedah sirna kedah dumugi ing pejah. Tegesipun Gatotkaca menika kedah nampi pacoben, kedah nampi pendadaran. Kiat menapa boten Gatotkaca dinadat karana Gatotkaca menika badhe dados aratuning dewa menika kedah santosa lair datosipun Kakang. Penyuwun kula Kakang Narada sampun kanthi lare. Wilaripun sedaya menika dipun penggalih kanthi wening. Tegesipun kula paring pamejuting diri dumateng Gatotkaca supados ketingal diwasa malih. Satriyaning negari badhe nampi pakurmatan. Menika kedah sampun samapta lairipun. Oh, dados Adi Guru menika namung badhe paring kladoben sarta pandadaran. Kawula nuwun inggih Kakang. Lah samangke kados pundi? Dinten menika kula sampun pitados menawi Gatotkaca dumugi kala mangsanipun kedah nampi pakurmatan ulun tetepi anggen ulun paring kekudangan dumateng tetuka rikala semanten. Kakang kula aturi nimbali Jawata Wataknawa.
sakwise jeneng sira antuk pandadaran pacoban lakon kang werna-werna dina iki ulun wis urmangsa bombong awan ulun wis pitaya kalamunta jeneng sira santosa lair batinira mula kang saka iku ayo dina iki manut kalajeng ulun tak dandani ngagem busana kanalindran tumuli lenggawa gampar kepraboning bale martiu kundha manik mangatung sidang karing bawana langgeng Gatotkaca wonten timbalan kang dawuh ulun sakwise jeneng kita nglenggahi dampar keprabon ing Silaka Ndawaring Binangun dina iki ulun bakal paring tetenger jeneng sira ingkang ulun tetepake kawisuda jeneng aratuning dewa dina iki ulun paringi tetenger jejuluk Prabu Anom Guru Putra kula pinaringan tetenger Prabu Guru Putra ulun iya pancen mengkono nggih andadekno kawruhanira dina iki ulun netepi marang kekundangan tekse Jawata wis ora duweni nadar kelawan titah karo dina iki wis ulun tetepi sira dak jumenengake ratu ana kayangan Silaka Ndawaring Binangun ya kayangan Jonggring Saka dijuluk Prabu Guru Putra kawula nggih ulun kajaba saka iku ulun pasrah sakmutuwe nggih objek ing kayangan Suralaya dak pasrahke kalawan jeneng sira nggih Guru Putra ulun mung sak derwa ngembani wonten dawuh apa sababe kok nganti jeneng sira linggar saka palenggan banjur malah jeneng ulun kang sira lenggahake ana ing bale marti kundha manik apa jeneng sira kurang wibawa kurang kuncara yen to dadi ratuning dewana kayangan Silaka Ndawaring Binangun mboten menika ulun mboten perkawis anggen kula lenggahe dampar keprabon nanging kula malah ngengeti jeding satriya utama duh ulun kula menika namung titah sawantah kula menika sanes dewa ning antos kula kelajeng katrem ningali kaendahaning kayangan kula badhe lirwa dhateng kewajiban kula pramila dinten menika pangwaos kayangan sawetahipun kula kunduraken paduka jagat Girinata Wanyun tambahin perkataan itu badhe netepaken dharmane kasatriyan kula memayu hayuning Sawana Kuluduk nggih Guru Putra Kakang Narada wonten dawuh kula duh kakang nyatanipun Gatotkaca menika kedahipun jumeneng ratu kali suda wonten kayangan Suralaya nanging malah
piyambakipun nglengseraken keprabon menika kawang sulaken wonten jeneng ulun menika kados pundi Kakang? Adi Guru, satriya ingkang luhur bebudanipun menika boten dakah nampi pakurmatan adyanto menika sampun dados darbekipun tegesipun boten gage dipun tampi dipun saring dipun tersehaken langkung rumiyin menika malah langkung prayogi. Lajeng paring paduka pukulan kados pundi? Kakang paripaksa dinten menika kula paring kanugrahan dhumateng Gatotkaca. Nggih, kanugrahan wujud menapa? Kula tetepaken Gatotkaca menika senopati ngalaga winjang Baratayuda Jaya binangun dhumateng Brayating Pandhawa. Mekaten. Inggih. Nggih. Adi Guru, menawi sampun dipun tetepaken pun jatah ketuka nggih Gatotkaca dados senopati agung Brayating Pandhawa. Kula nekseni jumbuh lawan adeg-adegipun Gatotkaca nyatanipun dipun paringi kawekten kanarindran boten purun nampi malah piyambakipun enget dhumateng pajiban kasatriyan. Awis-awis lho Adi Guru, upami ing jagat menika wonten Gatotkaca katon jang ketiga ngaten Pak tatapi sampun boten wonten angkara murka. Inggih Kakang Narada, Gatotkaca kados pundi pungul sakwise dene iki jeneng kita ulun tetepake jumeneng dadi senopati agung bisa Baratayuda Jaya binangun Brayating Pandhawa kudu samata ing gati sawego ing diri. Iya saken dawuh paduka mangke kula nyuwun tambahi berkah pangestu. Iya ulun pranggal puja raharja nggih. Somadangi jagat tuk mungo paneng sapucaing bukit marabatan sumirat keneng soroting surya mega lan gunung Santut kumergo tumanjing samudra tulya drembraganya panutu mapunten
Wah, Kresna kakangku. Para diage nyarira kawicaksaning Bathara Wisnu. Nandi luwih kathok nganti pirang-pirang candra ora bali muli. Kaki golek ana Kresna kakangku. Kusik to. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca kuwi anakku dadak takon. Lah yo bapak dhewe ora ngerti apa meneh aku ki ming tangga. Ora coba. Gatotkaca lunga kok aku dol ora ngerti ya kebangetan. Batuk kumi gate kemenyangan anak iso kapan. Ora dolo. Gatotkaca duduk bocah cilik meneh wis pancine. Wis pancine diwasakake jiwa. Kadiwasane jiwa kuwi ora kudu dadak diperintah. Wah, mangkono. Iya. Yen kowe kurang percaya ngatimu, mengko yen eneng untran-untran rame dudu ramene. Negara Ngamarta iki myombongna kuwi bakal dadi jalaran. Ya. Ya. Ayo. Kapokmu kapan kowe? Tak pikir-pikir piyayi-piyayi iki diaturan kok. Nek di buku kok malah nyilakani. Di buku nyilakani iki piye? Mengke piye? Nek piyak ngoten kuwi tandane kenapa? Piyak iki tandane ning daya. Nggih. Lah nggih niki mau enten daya. Piyak kuwi nek ning sing sebo kuwi akeh ning kraton, ning daya teko piyak tegese nyingkir-nyingkir, njaluk dalan. Lah nggih, nek kula njaluk dalan. Lah dayae sapa? Lah niki sapa? Kula ngene kok. Ora to. Iki malah saya koclok iki to. Lah tak kleru meneh. Sing mbok arani kula lha nggih dayae niku kula ngoten. Oh, ngono. Heeh. Ya nggih. Terus nggih. Eneng apa? Niki enten Ratu Buta Ngamuk. Ratu Buta Ngamuk. Nggih. Ratu Buta saka ngendi? Saking pusar bumi. Jenenge Naga Bagindo. Wah, niku jan wetenge niku wesi yae. Lah pripun? Gaman diunta, keris diunta, godho diunta. Pun. Terakhir niki muntal pacul. Pacul kok diunta lho. Nggih, gadahan kula moko. Ajak kula tumbas jembek. Wah, ojan coto niki. Ora pati duga Manadara. Apa? Coba perkara sapa iki ya? Satrio Kumbira sapa? Raden Werkudara kowe sapa? Prabu Naga Bagindo.
Wah, kowe sing ngindangake sih Gatot kuwi anakku ya. Pancen kepara nyoto. Ayo bapakne bilakno sikan perlu pendokan tak rampet ora minggat dublak telat sikan kuwi. Ruto saking Gudha sang Kurukula yen tanamu tusa sandhi iki ana Narendra nom-noman sira iku mau sapa nek paduka dangu kaliyan kula menika Narendra Muda ingkang kriyang kabur kangenan kendang kebaraten pundi dalah kula mriki menika papan dunung kula. Oh ngono, inggih Sang Prabu. Sapa jejulukmu? Kula ingkang sujamastani kula Prabu Guruputra. Prabu Guruputra, inggih Sang Prabu. Dene pisahan kula menika muhung kula badhe nderek sabiyan tureh ning kula menika nindakaken tapa ngrame. Tapa ngrame menika ngetingalaken dharma bekti dumateng sinten ingkang ketaman lelampahan ingkang tanpa pamrih. Kowe nindakake ya kuwi tapa ngrame demen tetulung marang konandhanging liyan sing tanpa pamrih. Nggih. Upamane ku tak duwerna go bagindo kok ya wani. Nggih, pantun menika pancen mengsah kula ingkang kula pados siji. Kresna rakanku. Apa Kudara? Kowe iki merintah, wong paton merintah ora nyawang sapa sing perintah. Ya nek nganti menang nek kalah. Ya nek mung kalah nek nganti mati. Ora wong pendhawa kakean dosa gawe celakane wong. Wis to. Kowe iki mung sak nekseni coba seksenono piye dadine lakone kemengko.
Putra kowe sapa? Akon karo aku Naga Bagindo. Arep marep apa? Aku serayaning Pandhawa. Wah, sulung mlebu geni. Wah. Kaca iki apa aku mungsuh bebuyutan ya. Kautil gulune Prabu Naga Bagindo. Kita wujuding Prabu Naga Bagindo. Padha dadi wujuding lan Bataranta Buga. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng wayah ulun nggih Gatotkaca wonten timbalan keng adhawuh kukulun saking Bataranta Buga. Aja kurang pangapuramu ya nggih lan aja kleru tampa. Anane pun iyang memba warna wujuding buta iki meh tuti sadalaman pramesti guru. Sejatine jeneng ulun ki nang paring pandadaran marang jeneng sira. Sebab sira iku mau tak kakawi suda jeneng dadi ratuning dewa kudu santosa lair batinmu. Mulai tak rewahi wujud dadi buta aja nganti sira iku mau digepok singgah kawan batari permuni sak pramadya balani. Mekaten kukulun. Iya nggih. Nyatane sira bisa nglakon jumeneng dadi ratuning dewa. Nanging dudu ratuning dewa kowe mau sing anyembuh marang kuncaran sikat. Kata sahabat sira wis pinaringan yaiku wujuding adek-adek lan pakurmatan dadi jagoning dewa. Senopati Agung besok Baratayuda Jaya binangun. Sira ingkang minangka dadi Senopati Brayating Pandhawa. Makaten kukulun. Iya nggih. Mula Kang Coko iku aman. Arep redha nrimo kalan jeneng sira lan sira kuat. Nah, dadekake ya kuwi Senopati Agung ing besuke. Aja nganti kata lompen pusaka iki balekno marang ingkang paman. Raden Setyaki wujuding gada jemparing lawan Kresiki mau ageme kadangmu ing Pelopati Sangka Wijaya. Wis kula kaya jayeng hawana kulun kondel makayangan Sabta Pertala.
minangka Surya Dewa Selani. Mati bar kamu juti.